Renita. BLS Pro Audio. Wis ra ngantuk to? Gak. Ya alhamdulillah. Aku udah bareng mangan orang ngantuk, Mas. Wah, nguen mak mentek ngantuk neh. Ngantuk meneh. Wong ora nek pedhingane. Lah perjalanan jauh loh, Mas. Loh, lah asline pundi to? Loh, kula kan saking Temanggung, Mas. Temanggung udane deres mboten? Gak pati ki mau. Oh, ya amin. Biasanya Temanggung udane deres kuwi malah cilaka. Kuwi parikane dalange. Lanjutane apa ki? Durung diambung kok wis teles. Iki kok cah cilik saru ngono to, Mas? Dok kok saru kepiye to? Lah durung diambung ngisor wis teles lha apa? Durung diambung kok wis teles ngono. Aku ora ngomong ngisor kok. Ora fokus blas. Aku ora ngomong ngisor kok. Berarti aku sing keliru. Sakene pikiranmu ngeres. Urut diambung kok wis teles ngono iki kodanan. Ayo lelipur tetembangan. Yen aku obok kleru kok arep ngatur kapo. Manut. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Durung digawakne ta iki mau? Urung yen kuwi. Iki biasane iki kanca-kanca ngerti yen arep mbok nyanyekke mulake kanca-kanca liyane sik. Heeh ya. Ninggal katresnan. Kaaturaken. Iki spesial kagem menika monitor live streaming AA Multimedia. Lek Wagino wonten ing Kalimantan, Pak Paiman Jayapura. Ngopo? Ya mirsani lumantar YouTube. Lah kowe ro. Lah kok kowe ro nek mirsani? Aku kok njaluk lagu kuwi ninggal katresnan. Apa iki? Ono fane. Fane teko alam goe barang ngerti kok. Aku ta? Iya. Mulai kowe ngati-ati. Tak kandhake bojomu malah cilaka. Pak Mendel mengke mantuk. Monggo ninggal katresnan katuraken. Rasa ngobawa mosok ngobawa ya ini. Oh, bawa. Ya wis nyarengi para tamu dahar. Sithike bawon. Pakde Midik bawa Pakde mboten. Sinawang tan bosene nyawang wong ayu leman asune mbok dirica-ricase to rekasata lakonane angger aku etok nyawang cah ayu lambemu lambe sing ndi ngisor lambe sing endi to Mas kok lambe sing ndi iki lho ning dhuwur lambeku lambe sing endi lah ya lambe kan yo kuwi to lah kok madhepku ngene aku pegel kok dadi aneh saya jare kuwi ya lambe pripun Bos oh Pak Pes apa piye Mas Pak kanggo Riko kanggo Riko lagu sing ngono kuwi iya engko cah ayu lambemu abang hel tekan hel yen mati
aku wis kurung angger tresna kumbuk tampa Ya kowe rasa nyawang aku. Lah kok sedut ra nyawang. Pokoke nyawang aku suwe-suwe, larung nek kowe engko. Kowe nyawang kok kameramene wae. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Ya wis. Aku melu arep arep kejelomprong terus ya aku. Aku sesuk ora arep melu aku. Tenan? Tenan. Saliman sik tenan ya. Iya. Lah ora dijak lah ngono. Lah sesuk ora nek job kok. Sejak preyo. Lajeng ya, Mas. Oke. Aja lali pawali.
dudu rombongan nek berarti. Nyatudu. Nyatudu. Rombongan dijak terus. Iki rombongan. Lah iki sing ngejak sapa bengi iki? Hah? Sing ngejak bengi iki sapa? Aku sing WA Pak Dalno. Dudu kene, saka kene ne. Uga. Ya pula bener. Pak Anton. Ora percaya aku nek Pak Anton. Ora percaya piye. Ayo terus ya. Kalau kowe basa metu bubarke tamu kalau. Karepe iki ya ngopo to, Mas? Aja lali, aja. Ora lali, dadak diajari kaya penyanyi ajaran wae lho, rasa. Engko lali. Ora lali aku. Lah wingi lali. Binatang tamu barang kok. Aja lali kebareng aturaken lelagonipun ninggal katresnan garap serang kadadang Al Rusta